Delok duite ngene. Udah duit bae duh. Sing pengin duit apa enteng. Ya wis enteng lah, go becer apa-apa larang, Pak. Ora kaya mbiyen. Kira nerima aku apa adanya. Sikap Pak, sikap. Duit. Jadi padaknya zaman siki karo zaman gemien, Pak. Beda jauh. Zaman gemien urung duwe anak, kebutuhane urung akeh. Zaman siki ki anake dhewek mbok wis gedhe, wis sekolah, kebutuhane pirang-pirang. Zaman gemien wong anu agi cinta-cintane ora madang sedina be bareng. Kainyo mau wis diwekan nang sekolahan. Kon bayar sekolahan, delamaning kan unggah-unggahan bocah kenaikan kelas, kon dilunasi. Kuwi njaluk 550. Nggo bayar sekolah, udah nggo ngapa-ngapa. Ujar-ujare padakna zaman siki karo zaman gemien. Zaman gemien rek kabeh selalu nawe janji manis saring nyong. Jerek arep meratukan aku pret. Meratukan apa babu ndak iya. Babu ora bayaran. Ya, Mbak. Oh, Beb, pokoknya 550, Beb. Membayar anak sekolah dalam maning kenaikan kelas. Oh.